awan dan awal kayu kot dan mongko nuli dan dinginake apa alam dulafat fil maknal ko hakiko fil maknal hakiki indalam maknal hakiki ala makna hunger aking atase maknone lafat al majazi kang bangsa majaz wal mujibulan dan disake apa perkara kang netepake lil ilmi maring yakin halal mujibi ing atase perkara kang netepake lidoni maring kumono wadali kautai mengkono-mengkono al mujibul ilmi iku kal mutawatiri kaya hadis mutawatir wal ahadilan hadis ahad wayu pada mengkodin disake apa al awal dalil awal ila ayakuna kejubuyin tuh ono apa awal iku aman sumrangga wayu khosun doli dan tertentu ake apa awal bitani kelawan dalil kangkal pentidu kama kaya perkara takut dama kang wis dingin apa ma minta khususil kitab bisa kenor tentu aki kitab disunat di kelawan sunah. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qolal musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana wa nafa'ani bi wa bi ulumi fid dharin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min syartil mufti. Wa min syartil mufti lan iku setengah saking syarate wong kang aweh fatwa. Wa wa utai mufti iku al mujtahidu wong kang ijtihad. Ulama mujtahid ayakuna utawi yento ono sapa mufti iku aliman alim bil fikihi kelawan fikih aslan ing dalem pokoke wa far'an lan cabangi khilafan apane khilafan perbedaan ulama wa madhaban lan madhab termasuk syarat dari mufti orang yang berfatwa syarat wong fatwa ingat fatwa orang sembarangan syarat orang yang berfatwa atau mufti ini harus satu menguasai ilmu fikih, menguasai ilmu syariat fikih, baik itu pokok atau cabang, baik itu perbedaan ulama khilafiyah, masalah khilafiyah atau seputar madhab, madhabul arba'ah, madhab-madhab iki madhab iki mengemukakan ini pendapatnya madhab Imam Abu Hanifah, mazhab Imam Malik, mazhab Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, mazhab Imam Ahmad bin Hambal. Jadi seputar mazhab itu tahu. Jadi berbagai mazhab iki, mazhab iki. Nah, sampean ngono ora ngerti. Oh, berarti sampean udu mufti. Mustafti. Wong sing njaluk fatwa, rasa fatwa. Ya. Ae bimasa ilil fikhi tegese kelawan pira-pira masalah fikih wa qawaidihilan dasar-dasar fikih kaidah-kaidah fikih wa furuihilan cabang-cabang fikih wa furuihilan cabang-cabang fikih wa bimalan kelawan perkara fiha kang tetep apa ma ing dalem masail
minal khilafi nyatane perbedaane ulama. Liyad haba supaya milih sapa mufti ila kaulin maring kaul siji minhu sanging khilaf, minhu sanging khilaf. Maksudnya menguasai ilmu fikih, maksudnya adalah masalah-masalah dalam fikih, dasar-dasar, kaidah-kaidah fikih, cabang-cabang fikih, dan mengetahui perkara yang menjadi perbedaan para ulama, masalah khilafiyah. Dan dia memilih kaul yang mana dari khilaf itu. Oh, khilaf biasa malah khilafiyah. Dalam khasanah musyawarah tetap ada, ya. Wong sing terkenal Imam Malik dan Imam Syafi'i sebagai guru dan murid, ini sama-sama juga ada perbedaan. Masalah khilafiyah. Ono Imam Nawawi karo Imam Rafi'i. Ada lagi Imam Syafi'i juga, Imam Syafi'i ini ono kaul, kaul qadim karo kaul jadid. Itu ya berbeda. Wi padha-padha Imam Syafi'i ya. Kaul qadim dan kaul jadid. Wala yukhalif, wala yukhalifuhu lan ora nulayani sapa mufti ing khilaf. Wala yukhalifuhu lan ora nulayani sapa mufti ing khilaf. Jadi mufti ini tidak boleh sampai berbeda. Biayoh disak gambare yen toh ngenyar-ngenyari sapa mufti kaulan ing kaul akhara kang liya. Akhara kang liya. Ada kaul dua. Dia munculkan aku ki Pak nganu kaul yang ketiga. Wah, ndak boleh. Wis pilihane ya. Apa? Kaul yang ke ya biasa. Khilafiyah sing awet biyen tekan saiki, kepiting. Ono sing ngarani boleh, ono ngarani ora boleh. Lah kok ono munculke fatwa galo. Apa jenenge untuk kekuatan ini sunah lho. Malah munculke ya. Seperti halnya khilafiyah masalah rokok, tembakau. Iya padha tembakau. Ayat bian siji makruh wis ngono. Karo haram, karo haram. Ono kandhane sunah, ono kandhane wajib. Wah, iki sebenarnya ya apa ya? Ono sunah karena saya kalau tidak merokok saya akan pusing. Maka kalau saya ngaji saya harus ngerokok. Wah, akhirnya harus wajib narang ngerokok ngelu. Ya aja ngaji ora ngerokok, ngelu ora. Ora we. Oh yo. Jadi kan ada fatwa haram, ya ono paling fatwa makro, ya ono. Ya cuman gue kan guyon ini kiai. Nah, cara kulo sunnah, tapi bukan fatwa itu ya. Cuman guyon ini kiai. Oh namanya, nah aku ya wajib rokok. Soalnya nang rokok ngelu, nyambut gawe ora jadi kabeh. Oh. Itu bukan fatwa. Itu hanya ucapan. Ono. Nah, fatwa ini tetap ning kitab makro, yang satu ono sing ngarani haram. Wis iku dua-dua wae. Ya. Listil jamiti fakiman krana amprih tetepe mufakat. Krana amprih tetepe mufakate wong. Mufakate ulama karepe koblau sadurunge mufti. Koblau sadurunge mufti. Li adami lihabihim krana ora anane bicarane man ilaihi maring kaulun akhar ala nafihim ing atase ora ala nafihim ing atase nafi agene man sebab
dengan ini akan menetapkan pendapat yang sudah disepakati. Yang sudah disepakati ditiadakan oleh ulama sebelumnya. Banyak kaul yang ketiga itu sudah tidak ada. Ulama-ulama sepakat itu tidak ada. Hah? Wes anane makruh karo haram ya itu tok. Tidak ada muncul fatwa yang lain. Oh no. Tembakau itu meni uyuhe setan. Itu Madura sing karo sing Temanggung ya. Itu menghasilkan jadi kan kayak ekonomi ya. Malah cukai untuk negara ya banyak. Narane kan perang dagang we antarane pebisnis apa tembakau karo kesehatan perang dagang ya wis ngono lah. Jadi fatwa tetap haram dan makro. Nah umpama ana muncul wajib dan sunah iku guyune ini itu hanya candaan. Jadi bukan fatwa. Iben kuyai wah nak cara kula niki ya rokok niku sunah. Soale napa? Kula saged alhamdulillah saged nyukuri nikmat ya Allah. Masa nyukuri nikmat ora diganjar karo Gusti Allah cara kula sunah. Lah sunah piye? Nak dilakoni untuk ganjaran, nak ditinggalke ora apa-apa. Kuwi tapi bukan fatwa. Sekali syarat nomor siji harus alim fikih, harus alim ilmu syariat itu mufti. Wa yakuna lan jentoh ono sapa mufti iku kamilal alati sempurna piro-piro alati fil ijtihadi ing dalam ijtihad. Syarat yang kedua adalah lengkap sarana ijtihad. Lengkap sarana ijtihad. Syaratnya wong dadi mujtahid mutlak kan hafal Quran kuwi merji. Sampeyan syarat sing ono merji mau bukan alim fikih, ora mlebu. Syarat kedua hafal Quran. Ora mlebu. Ya. Arifan ngerti bima kelawan perkara yah tajukan butuh sapa mufti ilahi maring ma fistim batil ahkami ing dalem amrih ngalap pira-pira hukum minahwi nyatane nah ilmu nahwu walughatilan ilmu bahasa wa ma'rifatir rijali lan ngenal pira-pira wong lanang atau perawi arawi nakan ngriwayatake sapa rijal arijali wong lanang arawi nakan ngriwayatake ngono ya kena. Syarat yang nomor dua adalah lengkap sarana untuk ijtihad dan mengetahui apa-apa yang dibutuhkan dalam menggali hukum istimbati menggali hukum mengetahui atau mengerti dengan sesuatu yang dibutuhkan untuk menggali hukum yaitu ilmu nahwu ilmu bahasa dan mengenal para perawi hadis dan mengenal para perawi hadis ma'rifat rijal rawin ki artine mengenal perawi hadis lil akhbari maring pira-pira hadis liyak khuda supaya ngalap sapa mufti biriwayatil makbuli kelawan riwayat wong kang den trima minhum sang rijal dunal majruhi dudu wong kang den tolak agar supaya dia tahu hadis mana-mana hadis yang diterima riwayatnya dan mana-mana hadis yang ditolak riwayatnya karena mungkin cacat
mungkin hafalannya ya. Ini wa tafsiril ayati lan ngerteni tafsire piyo-piyo ayat alwaridati kang kelaku fil ahkami ing dalam piro-piro hukum, fil ahkami ing dalam piro-piro hukum, dan mengetahui tafsir ayat-ayat yang diberlakukan untuk hukum. Jadi tafsiru ayatil ahkam, tafsir-tafsir yang tafsir-tafsir ayat untuk hukum. Wal akhbarilan piro-piro hadis alwaridati kang kelaku apa hadis via ing dalam ahkam, mengetahui tafsir ayat-ayat ayatul ahkam dan hadis-hadis ahkam. Ya tentang hukum halal haram, hukum-hukum. Iyo. Mulai ayat-ayat dan hadis. Liwafiqo supaya nyocok, supaya nyocoki agar sesuai ya. Dalika ing mengkono-mengkono liwafiqo supaya nyocoki sapa mufti dalika ing mengkono-mengkono tafsiril ayat wal akhbar kuwi fil ijtihadi ing dalam ijtihade mufti, fil ijtihadi ing dalam ijtihade mufti wala yukhalifuhu lan ora yani apa mufti lan ora nulayani apa mufti ing dalik, lan ora nulayani apa mufti ing dalik, lan ora nulayani apa mufti ing dalik. Mengetahui tafsir ayat-ayat ahkam, ayat-ayat hukum dan hadis-hadis hukum supaya hasil ijtihadnya sesuai dengan Al-Qur'an dan hadis dan tidak menyalahinya, tidak berbeda dengan dengannya. Wama utai perkara dakara hukang nutur sapa musonef ing ma mengkolihi rupane dawuh arifan ila akhirih iku menjumlati alatil ijtihadi setengah sangking bagiane alat ijtihad, sangking bagiane alat ijtihad. Mulai arifan kae adalah termasuk arifan bima yahtaju ilaihi, ini adalah alat untuk ijtihad. Wa min halan iku setengah saking alatil ijtihad ma'rifatuhu utawi ngertine mufti biqawaidil usuli kelawan usul fikih ya, kelawan kaidah-kaidah usul fikih, biqawaidil usuli kelawan kaidah-kaidah usul fikih wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono qawaidi usul fikih. Dan dawe musonef arifan ini termasuk bagian dari alat HD ya, salah satunya adalah mengetahui tentang dasar-dasar atau kaidah-kaidah usul fikih atau yang lain. Jadi syaratnya mufti iki nomor siji alim bil fikhi, nama lorone sempurna sarana untuk ijtihad, mulai ilmu alat menguasai ya, hafal Al-Qur'an, hafal hadis, tahu ayat ahkam, hadis ahkam, paham ilmu nahwu, paham tentang ilmu rawi ya, perawi hadis ya. Iki hadis sahih, hadis hasan, hadis dhaif ya, tahu tentang hal-hal itu. Iki syarat-syarat
menjadi mufti. Ini mufti ya. Tapi nak ning Syekh Abdul Qadir Jilani saya mentah ya. Ayat asodda wa tasaddara li irsyadin nas ila man atallahu ilmal ulama wa siyasatul muluk wa hikmatal hukama. Layas luhu li irsyadin nas. Ora pantes wong kok dadi mursid nguduke manungsa, dadi ustad, dadi kiai, dadi guru, ya. Kecuali ilmul apa? Ilaman atallahu ilmal ulama. Kecuali Allah telah memberikannya ilmu ulama, alias ilmu syariat. Syariat itu keseluruhan, ya ono hadis ono. Syariat. Syariat itu dohir. Ono maneh siyasatul muluk. Siyasatul muluk kuwi apa? Ilmu politik. Politiki kerojo, alias wong duwe masa. Sampai nak randwi masa, randwi murid ya ora pantes si pak pulang sih, tidak diulang siapa murano sih diulang cara saya iki bosok kerene subscribe para pengikut ya ora cuma pelanggan pengikutnya para follower piro lebih siasatul mulu duwe follower. Yang berarti di ilmu syariat nama loro follow. Lah terus nomor telu nih hikmatul hukama. Duwe ilmu batin. Yo ora kemudu wong terus njaluk tombo terus damuni. Ah ngono. Ora kemudu seperti itu. Tapi ana dewe Syekh Abdul Qadir Jilani sampe tak tulis ya. Syarate wong dadi mursyid siji aliman bi ahkami syariah. Padha karo kowe mau. Aliman bi ahkami syariah. Tahu akan ilmu syariat. Dohiron sing dohir. Dadi ngerti ilmu syariat dohir. Kemudian nomor loro ngerti ilmu hakikat karo toriko. Tentang hati ya ngerteni cara gampang yang dileleh orang murite disawang oh kok kaya kethek iki gawe ne guyon ngono oh kaya babi iki mangane akeh oh iki kaya macan iki ngamukan ngono iki kaya boyo ngapusinan ngono dadi ditampilkan ngono kuwi ya ya kuwi terus iso nguduke di aliman bi ilmil hakikat wa tariqah. Nomor telune iki, nomor telune, ciri nomor telu iki. Kariman wa sakhian, dermawan dan loman, dermawan wong e. Ma'adhuyufi ana tamu-tamu iki dermawan. Ora malah cetil malah. Tamune jaluk duit malah. Ya. Kariman wa sakhian ma'adhuyufi. Dia lo mana no karo tamu-tamu nih? Soalnya apa? Asahi ya, lo man itu. Itu min sifat Rabbil Alamin, termasuk sifat-sifatnya Allah. Allah ini mau dermawan, ya. Terus mana? Yo min khuluki Rasulillah, termasuk akhlaknya Kanjeng Nabi wasoliyahi. Jadi siji loman, ora cetil. Nyeluk donga kae. Nyeluk donga kae. Nyeluk donga kae. Nyeluk sarung kae. Nyeluk duit aja. Terus nomor papate mutawadhi'an lil mukminin. Tawadhu. Tawa. Ana mursyid kok kemaki gak ya? Tawadhu mutawadhi'an lil mukmin. Mini, sing nomor 5 nih sukses mengantarkan santri-santrinya, murid-muridnya menuju ke akhlak yang mulia. Isarate mursyid kuwi. Isar gamenge wis ora mursyid toreko kuwi gedhe ora wis. Syaratnya di guru, digugu lan ditiru
kuwi nomor sijine kudu ilmu syariate ngerti. Nomor lorone ilmu ati, ilmu akhlak, ilmu tasawuf ngerti. Yo. Nomor telune loman. Nomor telune loman. Loman ora cetil. Al bakhil la yatul jannah. Majabala waliyan ilal saha. Wong sing dadi kekasih Allah kuwi tercetak hatinya iki loman. Ora cedil. Nomor papate tawa, tawadhu rendah hati. Nomor limone najihan fitar biatil muridin wa tazkiyati nufusihim. Dia sukses mengantarkan santri-santrinya membersihkan akhlak-akhlak yang jelek. Sukses. Murite sing mone pemabuk malah tobat, ngono. Mone non muslim malah mlebu Islam. Ya. Wis tak tambah sithik iki paling rong lari. Bismillahirrahmanirrahim. Amin syaratil mustafti. Lah niku setengah saking syaratte mustafti. Mustafti kuwi duwe syarat kok. Wong sing njaluk fatwa, wis awake dhewe iki mustafti ya, aja mufti. Wis. Hadis apal rong ler. Ayakuna utawi yen to ana apa mustafti iku min ahli taklidi sangek ahli taklid. Syarat mustafti orang yang meminta fatwa yang pertama adalah dia termasuk ahli taklid. Memang golongane wong taklid. Kan wong iki ana ijtihad, ana ittiba, ana taklid. Ya. Ijtihad, ittiba, taklid. Ijtihad kuwi pengen mengambil istimbatil ahkam dari ayat-ayat Al-Qur'an, dari hadis, dari kadang kala ana kias barang kaya wingi sing diterangke. Ya. Jadi istimbat menggali hukum dari Al-Qur'an kuwi mujtahid. Kemudian ana ittiba nek awake dhewe sak ora-orane aja mujtahid, ittiba aja taklid. Ya. Gampangane ngene, wong ijtihad ki mencari sendiri. Ya. Sampeyan ana ngene. Kita mau datang mau pergi ke Taman Mini Indonesia Indah. Ya. TMII ya. Atau Impian Jaya Ancol wis pokoke rono wis. Arep rono. Iki wonge ijtihad kuwi apa golek dalan dhewe. Kuwi ijtihad. Ya. Taklid kuwi wis melu supire. Ora ngerti wis. Wis pokoke aku merem tekan kono. Iku jenenge taklid. Lah ittiba kuwi apa? Ngerti dalane. Oh, bar Kendal terus Batang, Pekalongan, Pemalang, Tegal wis kono Brebes ngerti dalane, ngerti kotane. Iki wong iti ittiba. Nah taklid wis melu tok wis tekan ngono. Lah sak ora-orane ya tak cara saiki milenial ini ki ya contoh wong ziarah sing ijtihad kuwi para sopir, para pimpinan kuwi ya sing nguduke dalan merji. Nama lorone sampean ora ngerti dalane, tapi buka Google Map. Buka Google Map. Oh, bar iki kan kene iki. Lah sing taklet ora ngerti Google Map, ora ngerti dalan. Tekan di si Ciado. Tekan di. Sampai mana? Masih jauh ya pertanyaane ngono. Ya kare jawab bae. Meh. Lah meh kok, Cik? 3 jam. Meh iki 3 jam. Ya. Fayuqalidu nuli manuto nuli manut kena nuli manuto sapa mustafti al mufti al muftiya ing mufti fil futya ing dalem fatwa. Wes sekarang ahli taklid manuto karo sing ahli fatwa. Fa ilam yakun mongko lamun ora ana apa asyakhsu sakhs iku min ahli taklidi sange ahli taklid biangkana gambare yen to ana sapa sakhs iku min ahli ijtihadi sange ahli ijtihad falaisa mongko ora ana iku lahu kedue sakhs apa ayastaftia amprih fatwa sapa sakhs jika dia termasuk orang yang bukan ahli taklid maka tidak boleh
jika dia seseorang tadi bukan ahli taklid, berarti dia itu ahli ijtihad, maka tidak boleh meminta fatwa. Encara sampean ngene. Sampean kok gerik manut-manut tok iki wong awam kae. Sampean kudu ngerti wong kitab diakeh. Sampean gerik apa? Meneruskan golek dalil sing wis dibukukan oleh ulama-ulama mustahil. Sampean saiki buka ana apa? Ning kitab sing wis digital kan akeh sih. Ya. Aku tapi ra pangano ge. Saiku kadang digital ngono kuwi wis ora original ngono lah. Ya. Wis ora kadang ngono sing wis di nganu ni dihilangi bareng, ya. Ya wis kene kitab-kitab kitab fikih ono, kitab-kitab kitab tasawuf ono, kitab tauhid ono, ya wis ngono. Jadi kene ngerti dalile. Jadi bukan hanya taklid, tapi kita ittiba mengikuti para imam mujtahid. Imam mujtahid pirang-pirang, tapi awake dhewe ittibae mengikutine ning nek ning Indonesia Imam Syafi'i, madhab Imam Syafi'i. Ya, makanya kadang ana musyawarah kitab, yo musyawarah. Ya terjadi perdebatan, terjadi perbedaan. Tapi kan terus ana perumus yang merumuskan. Ana perumus yang merumuskan. Ya contoh apa jenenge sing wingi kelalen ya. Jadi masalah azani wa zaniyah. Orang zina itu ada dua. Orang zina ada dua sing wingi muskil ya. Orang zina itu ada dua. Ada zina muhson dan wairu muhson. Zina wairu muhson kita urung rabi. Seseorang yang belum mempunyai pasangan, urung duwe bojo, belum mempunyai suami atau istri, itu berarti wairu muhson. Jika berzina hukumnya jilid 100 kali. Dicambuk 100 kali. Tapi nak zina muhson, seseorang kok selingkuh ya. Zina muhson, wong wis duwe bojo kok sampe iki zina muhson ini dirajam hukum rajam, jadi dipendem sak mene dibalangi sak matine. Paham sampean? Jadi zina kuwi hukumnya loro, siji karo muhson dan gairu muhson. Nah, gairu muhson 100 kali. Terus selama 1 bulan dibuang. Ora oleh ning kampung. Dihukum di penjara. Terus nak zina muhson ora, langsung bunuh. Tapi bunuh dirajam, hukum rajam itu apa jenenge? Tapi untuk pembuktiannya sing sulit, sampean wis tau tak dongengi, ya. Saman zina. Ora, aku mlebu kamar tau kudune cetho welo-welo. Mlebu metune iki ketok. Lah angele ngono angele iku, ya. Sedangkan menuduh sendiri, menuduh orang berzina hukumannya 80 jilid. Ya ora ana wong lapor. Nah, tapi di Indonesia hukumnya bukan hukum Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Kama kaya keterangan kula kang dawuh sapa musannif. Walaisa lan ora ana ikulil alimi kadhe wong kang alim, ail mujtahidi tegese wong kang mustahid, apa ayu qalida yen toh manut sapa alim. Li tamakuni krana kongange alim minal ijtihadi sanging ijtihad. Minal ijtihadi sanging ijtihad. Tidak boleh kok apa jenenge orang alim atau mujtahid mengikuti mujtahid yang lain. Kuwi nak imam mujtahid. Nak awake dhewe kelase iki kelase wong wis dibahas kabeh karo imam mujtahid mutlak. Imam mujtahid mutlak madzhabil ar Ba'ah yang terkenal. Sebenarnya di lain empat ini ono madhab-madhab yang lain. Cuman dalam fikih ulama NU Ahlus Sunnah wal Jamaah ini mengikuti dalam bidang fikih mengikuti madhab empat.
Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Hambali. Dalam fikih, dalam tasawuf mengikuti Imam Junaidi Al-Baghdadi dan Imam Ghazali dalam akhlak dan tasawuf. Dalam tauhid akidah mengikuti Imam Abul Hasan Al-Asy'ari, kalau Imam Abu Mansur Al-Maturidi. Jadi dalam tauhid berarti ning rukun iman, dalam rukun Islam berarti fikih mengikuti madhab 4, dalam ihsan atau akhlak dan tasawuf mengikuti Imam Junaidi Al-Baghdadi dan Imam Ghazali. Baca Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim malikiyawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Diwaca dong ini. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astauta'tu kama qara'tu wa ma hafidhtu wa ma fahimtu fardudhu ilayya inda hajati ilaih wa sallallahu ala sayyidina Muhammadu ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.